Mereka. Helm. Iki kan nyanyi. Loro ati loro ya. Ngadeg kok kakak. Iki mbok yo ngilu lo. Ini kita kok bangunan juga. Ya. Ayo. Sinarin putra kencana sang persari. Saya Audi sama. Oh,
gedang repete lo sing data matane ing rata nggih. Kebul-kebul wetan kopi pahit hati
Terpun Mbak Eka ugi para musisi kathah lepatipun kula nyuwun pangapunten Mas MC. Nggih Mas MC. Nggih Pak Gus matur suwun. Kula nggih nyuwun pangapunten menawi kathah lepate. Kowe iki wong cah enom iki dosa ngokeh. Ngerti nek arep aku senenge gete-gete nyanyi. Sing ditoke dodone tok ra gablek dodoe kemanyuh. Lho, wong iki mesti wong urip dodo apa aku iki iwak ora dodo. Lapangkanlah dada. Moh. Wong kok kon ning lapangan iki ning gone Mas Mama. Oh iya iya bener. Siap. Ngopo? Nek ngerti dosaku akeh kuwi arep. Ora, iki kulino ngecrei wong ngene iki dosane akeh. Yen pegu ra dosa jenenge pegu. Ora wong kowe ra duwe kanca kok. Iya. Kancane demit kok, Pak. Termasuk kowe barang kuwi. Yo karepmu nek kowe ngaku. Kene sini ramo aja lenggase. Iki wah enek. Ora ana lenggahe lenyepake kursi nggo apa? Enek kancane. Enek kancane MC Kondang. MC setengi yo an. Setengi. Eh, Rudi kuwi lah nek isih Mas Rudi. Bagus iki kacamata. Wong kowe iki bagus iki ora memper ngono. Kene Mas Rudi. Piye to nek tamu kabeh mbok lokne iki? Ora ngono, aku mek dilokne patene mbok wae ngabojo yo ora nek omahe kan ngopo? Urip yo delak-delak kok ling. Mas Ndole. Boleh suron dong, korene. Angga. Dino minggu sing tak tunggu, Pak Tring. Meng pawang mangu sing adoh. Iya. Ngati lisir srengenge ngene. Ana kene Pak Tri nunggu kowe. Sampai yang nengerti, karangan nomor, Allah hilang ketemu.
badum gandan apean ora teko kuwi rasane wong nandang kangen rino wengi atiku rasane seneng tansah kelingan kepengen nyawang sedih lo wae wis emoh tenan masuk jo anyar sing mbok pamer keneng aku dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe larani wong kaya aku ning apa seneng aku yen mung gawe aku pamer bojo anyar ning arepku ning apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning arepku nggih matur nuwun Mbak. Tresno aku
apa bojone bolak bali mbok gawe galane rasa rasa tresno sliramu ora bisa jaga. Matur nuwun dulur-dulur sekar singgo, matur nuwun asana mujurang dulur. Sonsem cahaya video syuting anugerah mandiri saking Jakarta Oh,
Gegarane wong
krami. Tutup pondo tutup rupa among ngati pawit tane lopotesan kena pisan yen gampang luwe gampang dipen sing marahi Mas Anton. Yen nangel-angel kelangkung tan kena tinumbas arto lagune jenengan ki Mbak De nengen tinggon kunggulei monge pote pengen ngajana pota palarani mengnuruti karape ngati maluan aku nang saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku koyo sinendatiku otomatis nalesipi yen pancene ora tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja aja gawe dumateng pertama ingkang natur parawalan monggo kepareng mangsul ing kedapal sedaya kawula aturaken saking perkadang pramulajos sulih sarasa janipun ing putu piyep kanthi mardi-mardi kan pegali sinambi laras swanipun perkadang campur sari putra kencana larasipun langgam gelo ndadosaken sukur gali sopanipun monggo yayi yeah.
Pangapunten Pak Tri ampun kundur yen. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalne kawe gelo ati calawase. Kangen rapi sama di namun si rongkang
Putra Kencana Sampur Sari. Iki nek pengen ni rasa ngono kuwi. Janten anak. Marai monggo-monggo. Makaten saking perlengkapan kakung semar putih satu kinormatan sebidah mali saking gulo pribadi namung saken deret dedunga mugi-mugi agenipun kebir wonton yang madhani yang beberan agung risang teman-teman kekali yang samangke saket otatus keluarga yang sakinah mawadah warohmah amin Allahumma amin. Mas Taman Bose Ledek Indonesia. Mbak Tris dari ini lalu jaluk tayupan Ambar Dwi ngantin ke nape jadi nyari banget ini. Jangkep pengadilan monggo ayo Mbak Tris cepatnya gini JP dan beli Borompe Arianto Mas JP Mas Yato dan Nyeda Asmudi neng sisih kidul katon ngembanmu nyemoni ajure ati mendung sore katon leli Batres larang ngono nalika nene jaman
mati Pak Dilo sorry. Mas Marde, aku seneng peraliamu ning titilar Saryo. Iki ku minger barang ya. Tampani tak lele-lele dong sak pupuh wae. Yoga pusat tinggal ngumpuli mardi budaya moga Mbak Panto, Mbak Kakung, Mbak Putri enggal saat jampi saya Mbak Beda wah renangke anakku sing bagus rupane
iya nangis ndak ilang bagus yang genangis karena anak wedok menjadi dua. Oh ya, banyak stok di sini. Dari latihan mas. Jangan
isih padha tresno. Kowe janji tresno sak lawase ning nyatane ora gape. Oh,
terbangun Bapak. Sojogo,
Nolan wengi bolak bali munggawi gelane ati matur nuwun Pak kasihan to matur nuwun wonten nggih. Thank you.
Pak Joko matur sembah nuwun. Garwane wong liya diaturne lumantar kadang-kadang butuh kencana campur sari. AM Pro Profesor Video Shooting matur suwun ingkang saking Jakarta. Ingkang mirsani lewat live streaming kadang-kadang AM Pro sebagaken ugi kadang-kadang Cahaya Pro Profesional Audio Sound System. Susah sama sakit tenan niku jaman ndung nongkon diinginane ya Allah Gusti njer garaku Jan-jan nih, kowe nih nanti.
Matur nuwun Mas Pego. Saya pro terus video syutingnya Anugerah Mandiri Profesional menika saking Jakarta. Nggih, sugeng lenggah Pak Bayan Kepoh Sarenjang. Nggih, siang di kota Sesangan Cangwur Sari Putra Kencana. Sound system Cahaya video shooting AM Pro. Kuning langkung-langkung sapa wonge sing ra nandang wuyung masuk bisa lali nadyan sewitu tresnamu bakal tak tunggu Kencana sound system Cahaya lali tak tahu amar ya nih Pak video shooting AM Pro. Saya tambah
hitam cahaya video syuting AM Bro Sugeng Lega Makno Jenggot saking Jati Oh.
ojo ngelarani hati. Putra Kentana Mbak Bayunet sesarengan AM Bro lagi streaming. Ati tatu ora bisa ditambani. Pripat iki ora bisa tak kedepi. Yen to weruh siramu jadi dheweke. Rasa kelo aku ora bisa jaga. Wes milio sayang aku apa dewe. Wes milio dadi bojoku apa bojone. Bola bali seliramu larane ngrasa. Rasa kelo aku ora bisa jaga. Sing tak suwun enggal paringno eling marang keluarga narasa sumandi. Ayam tantrep pangajap kurino suwon. Agar warna kotaknya ngantuk. Putra Kencana bergoyang, Maman tendang dong. Mau nyanyi. Thank you.
Bro!
yang barengi atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang musbro. Liramu rabi so tak gondeli neng nyatane liramu rabi so tak antepi. Mas Kancil matur suwun nggih lumantar kadang-kadang putra kencang atau calon libur. Thank you.
Koyong ini lelah konku Mbien ngopo Sampean grogi aja ngomong santai bleri-bleri aja Mas ya. Matur suwun. Iki waktune rak wis areng salat ngasar, pepeling. Ya ngono. Oh iya, iya. Tenange Mas Bojo. Yo kok handoko. Ayo kok. Wah, ngangkat kelet terus tiru aku. Bijo ke tontonan bareng nek Sumatera ngendi? Ya Sumatera. Nek Jawa awake malah dawa bunder ngono ngene.
sempurna yen berjamaah subuh duhur lan asar salat saya ngetokke tindak munkar maghrib lan isa jangkepe prayogan sunai sesembrana iku perintah agama ngelingana dengan tanya mong sederna sabar lantau akal di pasrah sing kuwasa insya Allah besok munggah go kasih Mas MC. Iya. Iki ketoke jenis kelaminnya ya loro ganda. Transgender ya niku. Mas Nur matur suwun ya. Muga-muga pinaringan sehat terus. Muga-muga cepet cilik terus ya. Lah iya aku ra yo ndongake kowe sing apik panjang umur. Muga-muga terus cilik. Kaya ngono cah cilik ku anake kreclo kaya ra umum. Titip terus Mas, monggo Mas. Wis pokoke ra anu. Kau getu-getu bareng rasa gua rambutnya kaku deh ramu. Iya, iya, ha-e, ha-e. AM Bro, promosi video shooting, live TV-nya Bro, terima kasih Pak Tosun. Dan juga Cahaya, Bro, audio sound system. Putra Kencana. Esmu saya bisa ngeluluh ke abraku ayana pengira bisa turu mongkelingan
mesem lan guyumu. Aduh, sampean ku rasa dengkek-dengkek dengkek tenan repot kok malah. Lah iki wong lanang kok mayu ora jamak kok. Aku setu syuting sisi ngene. Suwise aku pemujiku marang kowe. Putra Kencana Music Lumantar Kencana AM Pro Perusahaan-perusahaan Matur Suun Matur Thank You bagi yang melihat, mendengarkan, menyaksikan lewat live streaming Konco-konco AM Pro Matur Suun dan juga terima kasih Cahaya Pro Audio Sound System. Yen bengi ra bisa turu pikiran kelingan esem lan guyu. Nek kok tolong tau ra nyekel iki jogete sih tetep kene iki. Aku senenge senenge duwi sawah senenge ngene iki celebuk iki ngene iki. Jogete ngene iya. Kayak kimcil tuwek. Pamuciku Tersun Dek Nur nggih tuku bakas wiji sampe katerakan. Tebak ati mung cilik temlintine ra mung. Yeah.
antles tetes tatas ites sarwa walik kadang walik kadang jangkep campur sari putra kentana aduh lae mut yang anak kalungkal orang ngerti gerange arit Joko cilik karangano jo akal-akal orang ngerti gerang gerange arit ora dhuwit yo ora larange dhuwit lepawon res godhong gedang separo wae pengen nyanding ora iso klakon trimo nyawang ko HP wae kaya ngene rasane nangko kurang manis ditambahi gula monyo ya kali kidul kali tanduri jarak etan santri kulon kiyayi manduli dewe lak sing mulang sarak Mbak RT tadi sedulur tadi pun mendong sore kadang mendong sore mendong sore res ya mas selembar kodo koro moga mbak kandinan mbak yo
nyamoni acurengan mendung sore katon ringan loh,